LC. Konco-konco ya saya tonjo saya mantep dasar jeneng kuyung son saka Mas Agung. Nggih. Eh kang pundi piantune? Ayo ning kono awak dhewe ya ora pati cetha ya ta. Oh nggih. Titikane gampang. Piyayine dhuwur lencir kaya petruk. Terise bujang. Terise bujang. Kok iso matur ngono? Jarene. Jeng aturaken assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Cih, wilujeng dalu kagem setiap bapak saya ibu tamu undangan khususipun warga desa Batur Sari. Cih, sampun pengalih nih gini mas nih, san beri gini. Tepung. Aku tak konten nana nih. Cih, saya sarangan kalian rencang-rencang sekarang ano matur panglipur menikah cih kagem bapak saya ibu menikah. Engkang tasih wonten ting mereka di suni pinara gitu kan mas. Monggo ibu, tasih mereka lho bu, papan palenggahan yang kan tengah mereka tasih kata yang kan longgar, tasih kata yang selo, prami lo monggo. Sakat pun lenggai, kersani pun gaya pun wungon, sesarangan periksani, kiprah pun poro konco-konco sekaranom, sakit kanti prayogi, sakit aku marjiko rangata. Inje, saat mereka katuran setugal tembang yang kan kipun aransemen sarangan sekaranom kang mas. Oh iya iya iya. Neko anggita nipun. Sarki ki entus sesmon je oh iya. Tanjak nono supaya apa ki satu lagu yang dikaburasi nih kalau lagunya apa itu judulnya itu udah penasaran lo dikolaborasi je menikah irama Jawa kalian Bali weng aku aransemen sing beda oke ya jajal kaya ngapa tanjak no je wonten renggong buyut sarangan kalian Sekar Anom monggo. Thank you.
kok tenan iki. Harapanipun ninggal kanca-kanca saking